yang gadis luis tumekana ningalas pandaliwungan. Lawan puminta kana ningawang-awang maksud lan tujuanane sing perlu nyegat perjalanane karya bumi sumbar-sumbar makumi Cirebon sumaturaken terima kasih lan matur kesuwun atas kainsapan lan kekompakan para pinangeran anggo mengawal Raden Arya Kemuni. Rasa semamani pikiran rasa kelawan bengi kabeh para pinangeran ing dalam Cirebon kabeh para pejabat para pinangeran para sesepuh kita perlu adakan kesatuan dan persatuan menuju ke arah kebaikan berpedoman ing dalam Cirebon bersatu kita teguh bercerai kita runtuh ulane sampean kabeh ula suun siang kelawan dalu artine sampean iki supaya bebarengan kerjasama seuyunan dan seiram anggo ngawal kula Raden Arya Kemuning menuju ing daerah panguragan anu suli bubibi Gandasari.
apa sebabnya disusuli Bu Gandasari menurut perintah Ramasunan Jati Purba yang Cirebon iki mentas peperangan kelawan wong-wong para Singgalu. Cirebon mendapat kekalahan menurut tafsiran dan perhitungan para pinangeran para sesepuh bisane menang Cirebon majune ibu bibi Gandasari sebagai pahlawan wanita ing dalam Cirebon. Sing keraton dalam Cirebon teka ing panguragan ngliwati alas ari alas iku ya alas lah ngene jare wong Cirebon yen alas iki masih angker masih sungil masih jail masih akeh ndep-ndepe jekonon wonten sing ati-ati ora-orane alas ari alas iku ya alas lah sejen kaya alasan alasan mah bagen ruwet ga enak. Ting-tingkil enak, tapi kialas ambu-ambu gede, ambu ciut alas hari alas iku, kialas laras gini iki kia aja doa-doga, laku nek baru Mas Putra kan gak kenen awak pada merindu mengkenen hati-hati kian apa itu ujar ika iya beli untuk anak alas iki apa iki alas hari alas aku iya alas ibu ambang bu ciut ibu gede alas hari alas itu alas sejen kaya alasan iji duk aja cawal iyon iyon alas apa siapa itu jenggung itu siapa itu alas iki alas iki ya sepuntak sampean mambu bangun mungkin mambu ngapa kinu bare wong jaman bengenen mambu bangun mungkin mambu setan langkat putih bata waya magrib demo mambu bangun mungkin mambu setan langkat putih kok jadi ya bucin kula mambu gorengan aja siapa titik siapa kinu dokter middle siapa kinu analar ta anak putih manjung apa itu? Cepulun Mas Putra lah. Ada dua. Alas jalas, hati-hati. Suara langkah rupang geleger mengkenen. Iki kiti. Mas Putra. Balik bani begayu. Saja tanggunglah. Kader langkah rupanya na suara baik. Suara itu leher banteng. Aja ganjar wong tua gayo. Balik bani begayu gayo. Ayo, harya kemuni. Lan pengagung Cirebon urang anak angkapun marenga saya suwek saya bangun suara ngancam-ngancam ning Arya Kemuni
dianggap Arya Kemuning wawara duwe ilmu, wawara sakti mandraguna. Senajan sira ora katon, tapi Arya Kemuning beli bakal mundur. Suara kaya apa masal mengangal ginggang secengkang. Ada suara tanpa rupa gerung-gerung suara amat terdunu. Menangkapi pilihan Indra Putra boten ketinggalan ilmu sarang mimi kita sebisa-bisa ya. Sumel ngamang-ngamang. Bu, apa maca apa ika? Bu maca apa ika? Muja-muja apa ika? Supaya nyingkir. Suara-suara sing bakal ngganggu. Ngalang rintangnya atas tindak Raden Arya Kemuning. Ayolah, kita maca bersama-sama. Memuja dan memuji. Membaca, kita berkumandang. Suara bersatu. Suara bergema. Bebarengan nyingkir akan suara sing kaya keleng. Semoga. Ayo, kita mulai. Segala apa wong Islam ngerjakan kenapa bayar semaca bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ula ula kelabang kelabang dawa buntut. Ula ula kelabang kelabang dawa buntut. Ula ula kelabang kelabang dawa buntut. Duit kosong prana kena, duit kepok mene kena. Duit kosong prana kena, duit kepok mene kena. Ijik dulu. Ayo, Arya Kemuning. Sumbar-sumbar makomani. Masih lindeng-lindeng, bay. Masih ngawong-ngawong nih, bay. Semono wis tak wacakaken jampi ula-ula kelabang-kelabang dawa buntut. Masih miter-miter kene, bay. Masih durung katon-katon. Sampai takkan kepacakakan, bit kosong pranak nabut tebak prenak, masih lindeng-lindeng, Pak. Ya, Arya Kemuning, ya. Para pinangeran, disumbengan lagi mesantren, gara mama kiai, dan bakal ngeleng wongsing ora katon supaya katon wudum baca mungkin. Eling-eling wong pengalaman, wok. Ini jampinya aja, jampin lahan. Senajan wongek, nom Arya Kemuning. Percaya beli sampean Arya Kemuning. Percanten, percanten lah. Dari mama kiai cu Raden Arya Kemuning. Buka ciraning dedalan ana barang singura katon pengen katon waca kakenkin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katona, Allahumma katona, Allahumma katona. Dadalah. Gigi. Masih durung katon ya? Dereng. Ayolah, kita maca bebarengan ya. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katona kabeh. Allahumma katona kabeh. Allahumma katona kabeh. Tenang. Stop ini. Ayo, Arya Kemuning. Arya Kemuning. Undang apa? Sakti Siraya. Rota Denawa. Iya. Minggir. Aja ngalang-alang itin. Dake Raden Arya Kemuning. Beli minggir niscaya. Tusuk gembungnya brobolan. Muah. Malancang Siraya. Nusuk gembung aku. Google Kali Siraya. Ayo Arya Kemuning. Wali Kamanding. Aja langsung silam mangkat dan dasar.
Raden awak. Warna pelet. Ayah kemuning kongkong balik mani. Agen dadi bangke. Isun jalan bahasa orang bisa tekanin penguragan ngundang ibu bibi Gandasari. Niscaya alang-alangan apa tetap ketabrak mang sumurungan Raden Arya Kemuning putra Rama Sunan Jati Pumba. Harap ngajak apa serang Raden awak. Ngomong senapi diwi cire ya. Ngomong kaya gorengan kacang. Harapan ngajak kapak lawan aku Arya Kemuning. Ayo balik kamani cire. Saliramu para pinangeran, ayolah kita persatuan dan kesatuan. Nggak bersatu kita nyerang, kita ganyang Rota Denawa. Tinker, tangkap. Ada Rama, Rama Sunan Jati Purba, Rama Putra Panjenengan Raden Arya Kemuning, Rama. Tuh, Arya Kemuning putrane Kanjeng Rama. Kados pun di dalam Rama, putra Panjenengan Raden Arya Kemuning. Boten sangka yen badhe mbunuh Panjenengan, badhe nusuk Panjenengan. Duh, Rama nyuwun pangapunten kaula nun putra Panjenengan Raden Arya Kemuning, Rama. Sesambati nyuwun agung pangapunten, ora ana maning maning tuwa, maning maning wong seduluran, ora tega selawase. Mungkin Mas Putra Arya Kemuning tanda tanya. Olie jeng Rama angalangi anak ing perjalananmu kang wis anak ing setengah ngalas deleng rekasamu nusuk lut ngadal ngaya malas jang pungangilo jalak maningal jajah milangkori lut buri marang perintah kang den titahaken marang Kanjeng Rama tumeka ana ing padepokan panguragan. Arya Kemuning kaget dong. Pangestu Rama, kula kaget, terkejut kula Rama. Sewaura tadenawa saniki anyipta dados Panjenengan Rama Sunan Jati Purba. Putra Panjenengan Arya Kemuning boten napa boten sangka Rama. Sengaja Kanjeng Rama kepengen weruh. Kebulatan tekadmu
sawise Kanjeng Rama menyaksikan marang kepahlawananmu, sehingga aral kang melintang kabut-kabut kesukaran ana ing perjalanan bisa den tembus, Mas Putra. Kanjeng Rama saiki percaya marang sikapmu kang ambek para maharta. Ngerti ya Arya Kemuni, tatap wajah saliramu kelawan Jeng Rama ana ing setengah alas, dadia pengeling-eling kanggo bekal saliramu urip ana ing Kesultanan Cirebon. Kanjeng Rama ora pranti, ora sobran, ora sabren, nganggo busana ketakwaan saliramu weruh Arya Kemuning, anduweni arti khusus atawa makna tersendiri kang patut den jiwai marang para generasi-generasi, terutama Mas Putra Arya Kemuning minangka putra mahkota ana ing Kesultanan. Meniko Rama nggih nganggo sorban, apa artinipun sorban Rama? Kanjeng Rama nganggo sorban, nganggo jubah, gawa golok cabang. Iki Mas Putra kudu bisa menghayati sorban artine laku lampah kudu asor, lan amal ubudiah kudu simbang-bang. Ngerti Arya Kemuning? Langkung ngertos kalah nunda Ma. Arya Kemuning Kanjeng Rama nganggo jubah. Napa artinya pun Rama jubah Rama? Apa maksud dia, apa tujuan ni? Ayah wis ora sabar ngintenan, ora sabar mangintenan. Artinya jubah iku kudu maju lan kudu tabah. Maju ana ing panguripan, yen saliramu ndeleng masyarakat ana ing keterbelakangan, duyat rasa terpanggil hatine, kepengen memajukan masyarakat, memotivasi kelawan dorongan-dorongan kang positif nuju marang gerbang kemajuan. Nah, iku artine kudu maju. Tabah artine sifate wong berjuang, kudu mampu menghadapi berbagai macam kesulitan, berbagai macam tantangan. Sebab ora lepas sebagai pejuang juru basuki mawabia, tidak lepas daripada pengorbanan. Iku patut dadi pengeling-eling marang Mas Putra Arya Kemuning minangka dadi ujung tombaking Kesultanan Cirebon. Mekaten kula nuwun Rama. Wasiat saking mbahmu Ramaku Cakrabuana, iki golok apa Arya Kemuning? Meniku Rama mbakta ajimat golok cabang kelan. Golok cabang kang landepe kanan kelawan kiri, duweni arti khusus yen sifat teng manusia urip gumelaring alam endah, artine kudu pewujudan pencapaian tingkat kebahagiaan. Tidak berarti hanya kebahagiaan duniawi, tapi memerlukan kebahagiaan ukhrawi. Manusia panenan duri,
goreng batu. Caban perlu den eling-eling Arya Kemuning kados pundi Ram? Artine ora berarti hanya sekedar golok ya. Golok kang penuh arti di samping nudokaken mawat marang keuripan duniawi lan ukhrawi uga golok ang rupakaken salah sijining alat pemerang. Tapi diingat bahwa alat pemerang ning iki kudu berarti merangi marang benda-benda seperti hale kayu lan lia-liane. Tapi juga perlu merangi marang nafsu kang jahat anda deaken salah swijining jihad kang paling gede. Mekaten Ramah. Mbak pernah Rasulullah ngandika marang para sahabat-sahabat rikala sawise perang Badar. Jineng sahabat takon, ya Rasulullah, sak temene jihad kang paling gede niku jihad ingkang kados pundi? Dijawab maring Rasulullah, jihad kang paling gede iku jihad kang bisa mampu memerangi marang hawa nafsune dhewe. Mekaten, Nah. Mula Mas Putra Arya Kemuning, Kanjeng Rama ora sia-sia. Lungulan kang wis kepungkur Kanjeng Rama ngawi suda ngangkat pribadimu yen sakseni marang para pangagung jajaran para pinangeran para elang kerabat kesultanan ing Kecerburan saliramu diangkat minangka putra mahkota. Jadi putra mahkota iku sekaligus salah swijining pemimpin ya, mimpin marang kabeh para pinangeran para elang anak ing Kesultanan Cirebon. Sing telitilengat diakti din bagus sekeliwang bodonge pari udalai dapati. Sunan Jati Purba putra panjenengan taken dumateng panjenengan Rama kepripun carane tiang dadi pemimpin supados rakyat niki mengendaki kesuburan dan kemakmuran. Mengkonon cu Kanjeng Rama arep ngupai bahan masukan marang salira sebab pemimpin iku cu enteng kok capek abut ning sanggane. Aja hanya sekedar disanjung, dipuja, dialem marang wong liyane. Tapi perlu pegawian kang aurat dalam arti pertanggung jawab lahir lan batin tumrap marang masyarakat
marang atasan lan marang bawahan. Satu contoh cu, kepemimpinan perlu falsafah saking para pujangga zaman bengian ing ngarso asung ulodo ing madyo mangun karso tut murihan dayane. Aja sampai ingar so ambu bodo, ya. Aliramu jadi pemimpin, bodo ning rakyat cilik, mumpung jadi penguasa, mumpung nyekel wewenang, kudu ingar so asung tulodo, balik ingar so ambu bodo. Cing nomor loro ing madyo mangun karso, aja sampai ing madyo bangun griyo, mumpung nyekel kunci bendahara, ake dana, gawe rumah kang mewah, gawe pembangunan kang serbalek, ya, aja sampai dadi sorotan-sorotan yang masyarakat, sorotan-sorotan negatif marang salah sujining pemimpin kang selalu mementingkan marang kepentingan pribadi. Bang apa sari bi aja dumi urip duwe wewenang tingkap rasane tingkap rasane wenang kang kuasa ora disuwi kang kuasa. Lucung tutwuri handayani jadi pemimpin kira-kira mampu memotivasi marang rakyat, mendorong marang arah kemajuan, aja sampai tutwuri amu medeni, ya, meden-medeni rakyat kang bodoh kanggo kepentingan pribadi dan anggape rakyat iki dianggap sapi perahan sing hasile sapi perahan dinikmati marang pemimpin, dinikmati marang menusakan gue wewenang, aja sampai itu. Sebab apa? Kanjeng Rama wanti-wanti marang saliramu. Saliramu wujud sebagai salah seorang putra mahkota kira-kira bisa membangun. Ngerti marang arti pembangunan Arya Kemuni? Menikut dan yang ngerti, Rama. Pembangunan itu artinya wujud pembangunan Kanjeng Rama kang sengaja tinggalakan. Daiku pembangunan manusia seutuhe, artinya pembangunan lahir lawan pembangunan batin. Kudu nurut pepatai wong tua din bagus, sepik ini manasi, setitis banyu ademi nakuraina. Bahasa menterenya pembangunan lahiriku artinya pembangunan fisik material kang ana hubungannya kelawan isin yang pendil. Pembangunan batin artinya pembangunan mental spiritual sing ana hubungannya kelawan isin yang katil, ya. Apa? Pembangunan fisik lawan pembangunan mental mesti sejajar. Kanjeng Rama percaya marang saliramu. Ya dia salah suijin yang pemimpin, apa maning suijin yang pemuda harapan bangsa kang anduweni sifat amar ma'ruf nahi munkar. Sebagai seorang juru dakwah. Sebab angel cung tumindak kebecikan. Tumindak kebecikan gawe becik marang sepepadan, gawe becik marang negara, gawe becik marang awake dhewe iku angel. Inggih Rama. Kadang-kadang sok ketempelan setan kurwekwok. Ngerti setan kurwekwok? Rama, wonten-wonten mawon. Kados pundi setan kurwekwok niku, Rama? Kadangkala
secara pribadi diajak sembahyang jamaah engkak-engkok, diajak ngaji ngomongnya boyok, tapi yang diajak nonton film sandiwara tarling nyerotok ora kerasa teklok. Nah iku artinya bentuk sengaja setan kang goda marang jiwane manusia. Kelinga mapu kuning dunya. Mungkin salinamu uruh marang riwayate Kanjeng Rama rikala berkelana menyampaikan dakwah ana ing tepi swiringing pulau Jawa, di luar pulau Jawa. Ana sebagian masyarakat kang den ajak ibadah ngomonge tanggung ngorea, sawise pragat ngorea engko maning yen wis ketiga, yen wis pragat ketiga tanggung nyitak bata, wis pragat bata pengen nandur semangka, sing akhire pragat nandur semangka umure langka, sampai-sampai keburu digotong tangga. Nah, mulane Arya Kemuning kira-kira bisalah jadi cermin, jadi tolok ukur keberhasilan pembangunan anak ing Kesultanan Cirebon minangka wakile Kanjeng Rama. Sing teliti lan hati-hati, rasa hati rasa curiga sebab minggu program kemanusiaan Mas Putra, kaya dene program KB kesehatan ya. Program KB kesehatan iku artine kira-kira Arya Kemuning bisa memberikan motivasi marang rakyat kelawan nglakoni serta nglanggengaken nilai-nilai norma keluarga kecil kang bahagia lan sejahtera ya, dan alamataken marang pasangan-pasangan usia subur perlune nganggo alat kontrasepsi kang tingkat kelestariane tinggi ya. Malak mandar lawan program KB kesehatan, gerakan hidup sehat, wajib belajar, transmigrasi lan sapanunggale, malak mandar Cirebon terwujude baldah thayyibah warabbun ghafur. Mun semono Arya Kemuning, selamat ana ing perjalanan, sampaikan salam takdime Kanjeng Rama marang ibu bibimu Nyimas Ayu Gandasari. Sunan Jati Purba masih coba-coba kelawan Raden Arya Kemuning, masih jag-jag, masih penasaran rupanya ning elmune Raden Arya Kemuning. Maling-malingane isun anak angkat, anak kupon, anak kakon-akon, dudu anak pribadi masih dicoba-coba. Ya bagen lah isun nom terima salah, artinya wong nom masih ketunggon wong tua, wong tua masih ngemuli marang wong nom masih anget di kemuli. Para pinangeran sekabian ya, ayolah kita langsung tindak ke Raden Arya Kemuning, tekain panguragan nusuli ibu bibi Gandasari. Ibu bibi Gandasari Agung Palamarta Raden Arya Kemuning satya dalam cebon atuh sini betul batang panjenengan ibu bibi. Thank you.
Sanghyang Adi Buddha lewat golek Sarbaganaka sing minangka sesembahane Cakrawati lan umat Buddha sedaya khususnya masyarakat Galuh dan sekitare. Semoga kepemimpinan Kanjeng Rama Cakraningrat tetap kekal lan abadi, agung lan beribawa. Uga semoga rakyat Galuh ditangtayungi, sampun terbius dumateng agama Kang Sanese. Semoga Kanjeng Rama Dados Nalendra Tenggalu bisa mewujudkan aspirasi yang rakyat. Semoga menempuh subur makmur lojinawi ora kurang sandang kelawan pangan. Golek Sarbaganaka apa margane Cakrawati sembah sinujud dumateng ajengan panjenengan. Telaikan yang ramak wontenaken konfrontasi fisik kalian tiang Cirebon, Cakrawati dalam saat iki diliputi rasa takut. Bok menawa tiang Cirebon ngawontenaken balas dendam atas kekalahane, semoga dilindungi golek Sarbaganaka. Para Dewa Agung, semoga rakyat Galuh selalu berpegang teguh dumateng agama Sanghyang sing selalu dikembangbiakan dumateng Kanjeng Rama Cakraningrat. Golek Sarbaganaka apa margane Cakrawati selalu mendekat memuja dumateng Sang Betara Dewa Agung. Tujuannya Cakrawati kepengen gantos kelungguannya Kanjeng Rama, mungkin lamun Kanjeng Rama sampun sepuh. Badai sinten mali ingkang gantos kelungguannya Kanjeng Rama iwal Cakrawati sing sebagai putrine. Golek Sarbaganaka mudah-mudahan tetap kekalan abadi, agung lan beribawa disegani marang kerajaan-kerajaan Kang Sanese. Sarbaganaka, mudah-mudahan kepemerintahan Galuh sampai dipegang dumateng Cakrawati, kula sanggup kangge mewujudkan aspirasi yang rakyat. Apa segala kebutuhan masyarakat kula cumponi lan tanggung jawab penuh sebagai pimpinan. Ya, semono uga golek Sarbaganaka
Rening kula niki selalu diliputi rasa takut. Ati kang ora tentrem. Lebih baik kula iburan ya golek ya. Maning Ayu Cakrawati anak Rama. Ananging di samping iku nok Ayu, sawise Rama mlebu ing pramudani,
anyawang pribadimu kang lagi menampakkan satu kegembiraan, jejogedan, tetembangan, panorama istana kepandangnya cerah. Wah. Samping panorama istana indah kepandangan no kayu, uga gawe bunga maring manah Kanjeng Rama. Sebab ari anak iku pinangka gantilani ngati, sekalipun saliramu wadon ananging trah, ingsun asli ora loro ora telu iwal pribadimu juga ku Cakrawati. Anangin Cakrawati, anggone saliramu tetembangan ing istana, apakah saliramu wis mengadakan satu pengabdian marang sang Adi Buddha lewat pusakaku golek sarpa kanaka? Aja kelalenok setiap saat saliramu mrebu ing pramudani sinujud maring sesembahan Rama Sang Adi Buddha. Margane Cakrawati memuja dumateng kagungan Kanjeng Rama golek sarpa kanaka. Cakrawati dalam saat puniki selalu diliputi rasa takut dan was-was Kanjeng Rama. Setelah Kanjeng Rama wontenaken pertentangan kalian tiang Cirebon angsal kemenangan, bawa rasa melang yen bae tiang Cirebon niki membalas dendam atas kekalahane Kanjeng Rama. Rasa hati rasa curiga Lamun Rama menghayati
tentang ucap lan pangan di kamu berarti saliramu kurang mempercayai. Anane Rama anduweni sawijining pusaka kang cukup agung keramate golek sarpakanaka. Kaya-kaya serat jagat pewayangan selumayung bumi sakurebeng langit ora ana sawijining manusa kang miliki pusaka iki Ilarama Cakraningra. Jadi saliramu ora perlu ragu, saliramu ora perlu pasif, saliramu terah ingsun ora loro ora telu berpredikat sebagai putri mahkota Inggalu awakmu Cakrawala. Cakrawati boten ngilangaken keampuan golek sarpakanaka. Wontene majune tiang galuh angsal kemenangan kenang mujijat golek sarpakanaka. Nanging ingat Kanjeng Rama, kauripan manusia bagikan roda berputar, kadang-kadang dadi andap lan kadang-kadang dadi luhur. Pribasa telah mengatakan, sepandai tupa melompat, di mana saat akan jatuh juga. Sekurbeng langit selumeng bumi, menusa langka jagone Kanjeng Rama. Saliramu belajar ngecak debat lawan Rama Siraya. Ya, memang Cakrawati, hari kehidupan manusia kang sumramba ingalam panah, melusa urip laksana wayang lumping sedureng gempok Cakrawati. Gatot kaca mabur ya kader jare mandalang, antreja mendem kader jare mandalang. Laksana kehidupan manusia kang sumramba ing alam panah oba osike ila yang widi yang pencipta alam semesta. Ananging secara realita saliramu bisa membedakan di antara wong-wong Cirebon kelawan khususnya pemerintahan Galuh kang masih menganut agama warisan nenek moyang, agama pesangyangan, agama Buddha kang kupegang teguh, agama leluhur ingsun tinggalan nenek moyang. Ya dosa sumerep Kanjeng Rama, cita-cita Cakrawati putri panjenengan ya selalu luhur Kanjeng Rama, sekalipun isun sifate wanoja, tapi bawa rasa Kanjeng Rama pula kepengen
meneruskan cita-cita bangsa lan agama. Ah, angguran iku Cakrawati, saliramu kan putri mahkota, apa maning pada zaman saiki mengumpak zaman era pembangunan, dituntut emansipasi wong wadon kuduk sejajar kelawan wong lanang. Toli arep sapa Cakrawati kang bisa melanjutkan perjuangan generasi tua, dan arep sapa kang bisa menyambung watanga putung angganti kelungguhan Rama sekalipun wadon ila pribadimu Cakrawati. Cakrawati saben saat selalu bertekuk lutut memuja dumateng Yang Widi, dumateng Sang Batara Dewa Agung, supados rakyat galuh atanapi kepemerintahan Kanjeng Rama Cakraningrat selalu dilindungi Kanjeng Rama. Sampun wonten rintangan punapa-punapa, supados lanjut mendodoki plasa gumelar dados nalendra tenggalu Rama. Percayalah Cakrawati, selama hayat masih dikandung badan, selama Rama masih miliki sawijining pusaka ampuh kang luhur mujijate, kang luhur keramate golek sarpa kenaka, galu tetap agung lan berwibawa. Oh, Cakrawati. Timbalan Rama. Kanjeng Rama sengaja ngedarakan surat undangan maring seluruh KB para sanghyang, para pembesar-pembesar istana Inggalu. Sengaja saat iki KB kongkon kumpul ing Pramudani. Gusti Cakraningrat, sederenge panjenengan ngandika kali sedaya para sanghyang ingkang sampun empak merbayaksa dumateng setinggil binaturata kawula sedaya ngaturaken sembah pangabakti mugi ketampi dumateng panjenengan Gusti. Para sanghyang imba kelawan rasa bangga ingsun ngandika angucap sami-sami ngaturaken salam kawilujengan. Ketampi, ketampi. Ananging di samping soko iku kelawan wanter undangan lewat nawala, sekabeh para sanghyang kongkon hadir pada saat saiki ora nanalian. Kongkon nyaksini ingsun arpan sinujud maring sang Adi Buddha lewat pusakaku golek sarpa kenaka. Semoga sang Adi Buddha nantayungi dan melindungi agar galuh tetap berwibawa. Kabeh para sanghyang, panca indramu arahkan mandang maring golek sarpa kanaka. Harus sanghyang diangkat, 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 diangkat. Tobat.
Tiang sayang. Tiang tobat. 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 Iya. Para sangyang limalan limang windu kang wis kapungkur aku miliki pusaka golek sarpa kanaka tetapi lu mengapa pada saat saiki aku aneh para sangyang bukankah sarpa kanaka merupakan ukiran batu benda mati leres. Tetapi lo mengapa seketika bisa urip rubuh di hadapan aku Cakraningrat berarti anak tanda-tanda iki sangyang tobat yang tobat sadar pasti sadar kayang gagas mani pikiran rasa ewak di panggali geblak gedek goyang mama uci pasiye kaya mew bela suntawa kaya mew bela priatin kaya gagas mani ngadiri menyembah marang golek sarpa kanaka nembe waktu iki menyaksikan golek sarpa kanaka sampai bisa rubuh ana gara-gara apa Cakrawati ya para sangyang kembalan mungkin sehubungan kalian hatine kula sing selawase iki hatine kula selalu diliputi rasa takut mungkin galuh pada wonten gara-gara kang boten saya mulanya Kanjeng Rama pada wonten kejantanan pun apa Kanjeng Rama bawa rasa pulang rasa aneh pisan yang Cakrawati rasa tungkep bumi kelawan langit Rama bingung arep ana malah petaka apa kang nimpa ing pemerintahan galu niang obat rasa pusing nih pikiran rasa para sangyang ingsun sadar lan ingsun ingat sehubungan mau kelawan rubuhe pusakaku golek sarpa kanaka ingsun ingat sejenak anak wangsit bawa ing pemerintahan galu pada saat saiki ana sawijining manusia kang ngina praja nepak nunggang taya tobat cilaka para sami atas gagasane Gusti Cakraningrat keadaan golek sarpa kanaka bisa rubuh ana tanda-tanda sing kurang bagus masalah wilayah Galuh aduh Nok Cakrawati priwen sana
Rama panjenengan selaku pemimpin ing dalem dalu. Kenen para sangyang kados pundi uga nok Ayu Cakrawati atas dasar bisikan keramat saking golek sarpakanaka bahwa secara diam-diam ing alas galu bagian utara sebelah kulon kali Cimanuk ana sawijining manusa kang anyakra kang babat-babat alas tanpa izin kawan aku Cakraningrat. Bukankah alas sebelah gunung kali Cimanuk secara teritorial masih di bawah kekuasaan aku Cakraningrat? Leres, leres. Yang siapa manusane? Yang tobat siapa? Rama, panjenengan diharap sabar Rama. Sampun mempercayai dumateng firasat-firasat golek sarpakanaka kanjeng Rama. Bahwa rasa setelah Kanjeng Rama nyukani sumerep wonten pirasat kang kados mekaten Cakrawati, perasaan tertusuk seribu jarum dalam hati. Siapa diantara singinap rajan gang kaya dumateng Kanjeng Rama? Sakonana sabar nerima wo sabarang kami alada di maning benci. Sampun di sumerepi identitasnya saking pundi lan sinten wastanipun Kanjeng Rama? Aduh tobat Cakrawati, adapun mengenai identitas sinatria mau Rama durung jelas nok. Anang ingkang pasti Rama yakin atas dasar firasat saking yang widi bahwa ana manusa kang coba-coba kelawan Rama. Ya, para sangyang. Apa saliramu orang ngawerui? Yen pemuda-pemuda singendi, yen menusa-menusa sapa. Lamun ingsun tenjo secara politis, memang iki anak unsur politik kang sengaja arep menyaingi pemerintahan galu. Sapa para sangyang? Hah? Sapa jawab sangyang? Maaf, Gusti Cakraningrat. Napa margane para sangyang kirang begitu menelitihi atas wontene sinatria ingkang babat-babat alas galu sebelah lor sebelah kulon kali Cimanuk, sebab kula para sangyang nembe mawon kes mengadepi kekisruan tiang-tiang Cirebon, tapi kurang teliti Gusti sedaya para sangyang. Sekarang kiri gambar waktu masih elanti sama kaya di kemauan krihin Kanjeng Rama. Cakrawati bersedia sekalipun Cakrawati sifatnya wanuja Kanjeng Rama, bahwa rasa kula kepengen berjuang semaksimal mungkin aja sampai kongsing babat alas sepinggiran kali Cimanuk nyaingi ke pemerintahan galu Kanjeng Rama. Hah? Lebih baik kula ngontenaken pencegahan Kanjeng Rama. Bersedia pangestu Rama. Cakrawati, eling-eling saliramu sawijining manusa titisan andana wari wijile wong atapa. Sawiseng rungu situasi inggalu saliramu timbul inisiatif kepengen berjuang, kepengen memulihkan suasana galu. Bagus nok, bagus. Sekalipun wadon siraka sebut sikan dine wong galu Cakrawati. Kanjeng Rama, nyuwun dipun izin dumateng panjenengan
sing maksud kula bade turba turun ke bawah. Kepengen ridiki siapa diantarane pemuda mau kang kumalancang dumateng Kanjeng Rama. Kudurung kelawan Pandonga Cakrawati, semoga sang bertara Dewa Agung melindungi. Anang ingat gampang bagus pikiri bela mati mak korban jiwa, mak korban jiwa aduh. Anang ingat Cakrawati, terus pun dirama sedurunge saliramu menyelusuri sepanjang tanggul Kali Cimanuk, saliramu perlu teka ajak Nyi Ageng Gunung Cupang ya kanggo ngawal pribadimu Cakrawati, bukat ana apa-apa kongkon melu dampingi sira ya. Cuma enggak Kanjeng Rama. Para sayang. Mangga. Dede sa Sumerep. Kula sampun diizini dumateng Kanjeng Rama. Sing maksude badhe nyelidiki sepinggiring Kali Cimanuk lan perlu ngangkir Nyi Ageng Gunung Cupang, sing maksudnya kongkon ngawal pribadi kula. Sula kincangi atas tindakipun panjenengan. Ayo mangkat. Mangga. Para sayang. Umat cilik pesolat paling di tempat awan tutup sedina, dobiang bengi tutup sewengi. Kaya-kaya ora gelemangan, ora gelem turu, dobiang perasaan blenak, perasaan delengak sedih, dobiang. Tomat. Ayang lamun pikiran. Bumi kelawan langit, kayak Gusti Cakranirat, kayak Dora dua perasaan. Dobiang semene lawasi orang upai kabar, orang upai weru, maling-malingane kita iki dadi bawahan, maling-malingane kita iki dadi tundukanane Gusti Cakranirat. Dobiang tapi ora dua perasaan sama sekali. Bona wong dadi pemimpin ku ana belas kasihanane. Bona wong dadi pemimpinku anak perengetane. Aja kita meneng ningkene ora ditilik, ora ditinjo. Dobiang. Sampit putih mami delara. Sabadan sawijin lan sabadan kuang ama bandi yang dipikir lan sabadan pula niar sapa manikang pri harap sapa matang pri
nabrak dewek bae. Klepat-klepat kaya widadari turun singkayangan anak. Rupane bocah wadon merenekaken dobiang. Bocah wadon singendi. Hahaha. Dobiang. Eh, para sangyan. Ada wedilan, ada gimir ya. Sekalipun sifatnya bencari, nanging talukane Kanjeng Rama, ora bakal nyokot lan ora bakal ngaganggu marang diri para sangyang sedaya. Dobiang, ora samar ora pangling nok Ayu Cakrawati. Dobiang janur gunung kadingaren temenok Cakrawati kaya pucuk den trorongaken. Apa nok keperluanane? Umi alatan parupan nanging ora disangka bakal bagus iki. Pamakar sederenge kula nyukani sumerep lumateng panjenengan. Sumangga kula nyuwun dipun tampi atas rawuhipun ya Geng Gunung Cupang. Dobi yang tak terima nok sebalike Bibi Gunung Cupang supaya katerima apa kesalahan anin Bibi supaya diterima kelawan nok Cakrawati. Kula tampi ya Bi. Maketen Bibi Gunung Cupang. Apa margane kula dugi dumateng panjenengan, kula diutus dumateng Kanjeng Rama. Bawa sepinggiran kali Cimanuk, wonten sinatria kang kumalancam, babat alas sepinggiran kali Cimanuk, wonten pepajar dumateng Kanjeng Rama. Mula semono panjenengan pengen tak ajak, supados ngiringi pribadi kula. Bibinya Geng Gunung Cupang, nuhun keikhlasane ya Bi ya, ayo bebarengan mangkat. Kula nyelidiki pemuda sing siwek babat teng sepinggiring kali Cimanuk. Dobi yang no kurang ajar temen pemuda sing kaya kono. Yang dipikir kaya duka yang pikiran rasa iwat mani apa. Nok Cakrawati, mula semono nok ajak kesuwen. Kita melu nafsu melu mengkel, ngeleng tindakan pemuda sing kumalancang, sing berani membabat-babat alas galu sebelah lor. Sumangga, Bibi Gunung Cupang, lan para kene sekabeh, iring tindake kula. Sumangga udah tekan ning sepinggiring kali Cimanuk. Dobiang, dobiang.
lindungi Mama Suci. Makhluk kang bernyawa pada turu lali kejaba sun sawang sorotane sang rembulan keemasan lintang-lintang gumelik cahyane kunang-kunangan angine asum riwing gugah perasan isu kang selalu jejentulan anapi angalamun dewekan elingan sun mengingat-ingat masa-masa nostalgia, masa-masa kang silam, kang patut dan kenang marang isu. Elingan senilika isun masih andueni asmani endang dan isun pernah kapikat tersna marang sawijine sinatri, kang andueni asma wiralodra, yaiku putra bagi. Kang Mas Wiralodra eling dening sinatria kang luhur budi pekerti ning sejane mulung kawitan si kembar mata wong kasepta dikelingan ala eling dening sinatria tetesan bojana kulit bawa rasa dari rentegan yang hati siap dinalan setiap saat bawa rasa isun pernah memadu janji anak yang sepinggir bukit maringgi kesaksenan dening ombak kang gede kesaksenan dening angin kang sumriwing kang mengembus sukma duh kang mas kebayang teman isun senilika jaman anang sayang senajan isin saiki wis duweni asma iki duweni gelar Nyimas Gandasan senajan isin wis panutan kelawan Kang Mas Magelung Sakti bawa rasa Mas terkenal janji-janji masalah pengen membangun rumah tangga kelawan Kang Mas Wirang dasar liku-liku manusia kang sumrambah ning alam dunia penuh romantika liku-liku ne manusia muamalah kang den alami marang sawiji-wijine manusia termasuk diri pribadi isun Nyimas Gandasan senajan isun wis membangun rumah tangga hananging sayang rumah tangga ne Gandasari ora pada kelawan bubat seolah-olah hanya berpandangan mata sing ketepian Kang Mas Magelung Sakti anane Karang Kendal isin Gandasari anak ing pengembang ya muk menawa wis cunduk ing waktune tiba ing mangsane sejarah wis menentukaken lumayan kau gunem catur benjang ming sanak putu kanggo ngisi lembaran sejarah. Senajan bibir
ketampi kangge sembah sungkem putri panjenengan Mas Gandasari abahku. Tekrongok rongok na Gandasari lagi lelamunan. Iyi panjen pangestu. Hari sebenere abah rasa berag yen sira di satu saat nduweni cita-cita, di satu saat kepengen luruh atawa nambah pangaweruh, tapi abah rasa khawatir Gandasari. Khawatir kados pundi abah? Sebab kadang-kadang ngari wong wadoniku ana rong macem. Yang tawis itu ana wong wadon kang predikate wanita, lan anak wong wadon kang predikate ibu. Hari tembung wanita macem-macem. Wanita jalanan. Wanita tunakarya. Wanita tunasusila. Lan akeh sing bentuk ke ari wanita iku masih bentuk umum. Kadangkala masyarakat nyoroti marang segi-segi negatif pegang Gandasari. Oh, makaten. Nah, sing nomor loro wong wadon kang wis berpredikat ibu. Pangestu, pangestu. Hari ibu iku jelas ning sejroning ibu penuh kelawan nilai-nilai keluhuran. Abah ngerasa tanggung jawab didik ngasuh marang saliramu kira-kira benjang urip gumelaring alam endah dadi menusa kang sempurna lan manfaat marang sepupadan. Panjang leres abah. Tadi adon kau utami sembah bakti maring laki, sembah bakti maring laki. Sebab jelas Gandasari, hari ibu iku di samping sebagai pendamping pelayan marang sang suami. Uga ngasuh, didik, mengarahkan marang putra lan putrine iku suwijining pekerjaan kang mulia. Sebab ana dawuh Kanjeng Nabi sing artine sebagus-bagusnya perhiasan ing alam dunia iku wanita, lan sebagus-bagusnya wanita yaiku wanita kang solihah. Wanita kang solihah yaitu kang berguna, berbakti, munggueng agama, munggueng masyarakat, keluarga, negara, katuk bangsa. Nah, sebab anak-anak bin baik jadi awadun kau utama, jadi awadun kau utama doa ku kakang utama. Sebab kadangkala wanita diperlakukan sebagai alat permainane wong lanang, sebagai hostess dan kudu bertingkah di luar batas kewanitaan,
wanita hanya dinilai keindahan tubuhnya, keayuan wajahnya. Anggo dadi ratu ini, ratu itu, lan sekabehe ora mengindahkan marang norma-norma kesopanan dan dasari. Mulane aba mengharap marang saliramu. Supaya bisa dadi tolok ukur, dadi barometer marang kabeh wong wadon, pemuda-pemudi, remaja-remaji, anak ing panguragan lan sekitare Gandasari. Pangestu apa senajaran Mas Gandasari kulang rasakan matur kusyuk, senajaran Mas Gandasari nduweni cita-cita, kula pengen pisan dadi wanuja kang sejati, pengen pisan kula nyukani suri tula dan ing sebab padang segala amanat atanapi pituah saking mbah kuwu, kula bawa rasa kula badhe dihayati lan kula badhe diamalaken. Yen Gandasari kepengen dadi wanodya kang sejati, dodo kana telung perkara. Di antawisipun abah, gemi nastiti ngati-ati. Konon hari artine gemi sida kudu pinter, berhemat, bisa ngatur diri, bisa ngatur urip sederhana, ora mewah-mewah, nunjukaken marang pola hidup sederhana. Iku arane gemi. Kabau taning eran umuripmu, umurip lakonana sabar nerima, sabar nerima. Nomor loro nastiti. Ari tembung nastiti iku cermat lan teliti. Segala sesuatu kang arep den kerjaaken diperhitungaken masak-masak. Berpikir 10 kali nembe den laksanakan sekali. Artine segala sesuatu iku ora sembrono, ora gegabah, ora buru-buru. Sebab ari wong buru-buru, gegabah, sembrono iku setengah saking pekerjaan yang setan. Nomor loro pun Gandasari. Nomor tiga apa? Sing nomor telu ngati-hati. Artine sifat ngati-hati selalu waspada, berhati dalam berpikir, hati-hati dalam swijin yang tumindak, berbicara, cara ngomong, cara lumaku, cara berpikir, senantiasa berikhtiar kelawan hal-hal kang mulia. Pribasa ni wajida-wajida usapa temen-temen, pasti bakal mati nurut. Malak mandar lamun sira bisa menghayati, ngamalaken lan melestarikan marang telung perkara, gemi nastiti lan ngati-ati, malak mandar sira dadi wanodya kang penuh arti. Konon ingat ning pituture abah Gandasari. Ngomong-ngomong abah durung sembayang duhur ya. Jadi bukan anak tamu laden anak ya. Abah repan sembayang duhur. Semoga abah.
tinggal kali Gandasari ya. Angger bae sokat memuji kayak ora biasa anjang sono ning tempat panggonan Gandasari Arya Kemuni. Wis suwe ora jamu-jamu barang jamu sono pager. Wis suwe ora ketemu-temu barang seger karo ibu-ibu Gandasari. Angger bae Arya Kemuni. Waras ibu bibi. Wilujeng. Syukur. Sing penting ngurip ning alam dunya niku waras. Senajan sugi ora waras, lara baik ora enak. Melarat tapi waras. Aduh nikmate. Tuku nurip sauyunan. Waras mau wonten kali. Waras jasmani dan waras rohani. Oh, ngejajar niku sesarengan bareng-bareng. Terus niki Bu Bibi Gandasari, terus terang mawon, kula adosin Cirebon mriki diperintah Rama Sunan Jati Purba kengke nusuli Bu Bibi Gandasari supaya tekanin Cirebon kok. Ten kuno. Laras. Tadi ya, membantu tugas Sinuhun Jati Purba bawa Arya Kemuning Mekah marang tempat panggonan Gandasari. Maksudnya arep anangku Gandasari. Miraku ngamira maksudnya Rama Sunan Jati Purba ngundang Ibu Bibi Gandasari ora nanalia yen Ibu Bibi Gandasari ki bakal diangkat derajat dijadikan pahlawan wanita yaiku jago perang. Wong Cirebon milih wong wadon Ibu Bibi Gandasari supaya kongkon perang konon. Tugas-tugas kang dan pundak marang Arya Kemuning atau napi perang. Pira bunga. Arya Kemuning lan sedaya jajaran pinangeran, uga jajaran para elang. Yen kula kenang sedinap perjuangan junjungan Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menyebarakan Islam dan hina lan dan caci terancam jiwa lan alangin kelawan sumerah dening keadilan Tuhan Yang Maha Esa. Dumandine jagat keramaian, Islam bisa berkembang biak. Angkeh penganute, amarga kula sedaya pinangka penerus pejuang
kang bisa anyambung watang aputung anerusakan cita-cita bangsa negara katut agam iwal dan pundak kula sedai. Margane Gandasari saiki isun semengerti apa tugas-tugas kanden pundak marang panjenengan-panjenengan sedaya bahwa Gandasari saat saiki kudu aninggalaken tempat panggonan yaiku ana ing panguragan hananging dadi wurua Arya Kemuning. Isun pengen pamit kelawan Mbah Kuwu sebab isun iki masih ana wong tua aja sampe nyingkur saking wong tua. Sing taliti lan ati-ati ngati-ati. Glendang-glendeng lagi kandak kalau sapa Gandasari. Oh, wonten tamu Abah. Oh, anak tamu. Pangestu. Pangapunten kula. Terima. Arya Kemuning ya. Pangestu, pangestu. Putra Lur Agung. Rasa kidur ning pikiran yo Mama Samir rasa eun pangeli. Arindeleng wajah Arya Kemuning inget anaing purwadak sina kelingan saliramu Bito Tama ngelawan Arya Kiban langka bengi keliwat langka awan keliwat sampai ning sepinggireng laut tak beleng singkadoan lamun Mbah beli gregah kelawan golok cabange aduh itu Arya Kemuning. Nge. Waktu semono lamun abau rawas pada saliramu lawan swijineng mahapatih kang sakti mandraguna yaitu si Arya Kiban kang saiki ya wis mundur ning alam dunya. Laki artinya tuh saking Cirebon tuh kimi kempanguragan maksudnya ngangkir ibu bibi Gandasari maksudnya nggih wonten keperluan kali Rama Sunan Jati Purba dalam Cirebon. Menurut ramalan, sanes ramalan cuaca nih, ramalan para sesepuh, perhitungan para pinangeran. Yen wong Cirebon menang perang kali wong Galuh, maju nih ibu bibi Gandasari. Mekaten niku lho. Oh, dadi keprentah sak. King Mas Putra Sunan Jati Purba boten sanes mamaku. Kaliti lan ati-ati. Bab mireng-mireng yen wong-wong Galuh niki para sangya ngajokaken putrine. Wadon. Dados iki nggih mesti wadon mali wadon mesti wadon koten. Ya memang adining alam pembangunan saiki perlu nek emansipasi wanita itu perlu dibuktiaken. Gandasari. Dawuh katimbalan Abah. Iki mengkenen Gandasari ya. Kados pundi. Singaran berjuang iku dudu hanya sekedar wong berjuang iku kudu pengorbanan. Ari pengorbanan iku dudu berarti harta benda bae Gandasari. Termasuk jiwa raga ya. Lamun deleng swijine menusa kang lagi butuh pertulungan iku wajib ditulung. Apa maning sing lagi butuh pertulungan putra ning sun mantuni sun Sunan Jati Purba ya seduluri ra dewek. Jadi apa kang diucapaken kang dinarapaken marang Mas Putra Arya Kemuning Minangkabau Putra Mahkota Abah
kejurung kelawan pandonga selamat. Syukur abah yang panjenengan nangjurungan. Anangin meketan Arya Kemuning. Kados pundi ibu bibi. Bagi Gandasari ora keberatan, kanggo ne maju ning papan padugandara, ya kanggo mengatasi uang-uang galu. Ora keberatan, apa kang den ucap barang junjunan kaula, ya ku sinuwun jati purba. Anangin. Ucapaken anangi. Iya. Kados pundi Bu Bibi? Boten pranti pranti. Kalimat kata-kata panjenengan iki diangkir meng Cirebon menika wonten nangine. Kaya-kaya embel-embelan dalu kan panen iki. Kepripun iki? Nanging. Lho, kalimat nanging niki kula makaken. Ah, leres. Iki mengkenen para pinangeran uga Arya Kemuning. Gandasari gelem maju mengatasi wong-wong galu. Nanging dengan catatan Nyimas Gandasari anduweni jalukan. Cocok beli wong adol tape jadi ganti cocok-cocok. Mesti duwe jalukan cocok. Jalukannya langka maning Gandasari gelem isun maju perang lan wong-wong galu. Isun pengen kairin dening sawijine sinatria. Satria saking pundi? Langka maning kang diidam-idamaken awan kelawan bengi. Sinatria kang anduweni asma Wiralodra. Raden Wiralodra? Iya. Saking pundi? Yaitu putra Babelan. Aduh temen satria saking Babelan. Iya kan? Maju terus pantan. Riben Arya Kemuning? Lamun saking Cirebon mawon pripun satria Raden Arya Kemuning singiring sampean? Gandasari ora bakal jengkar sing penguragan tanpa kairing dening Wiralodra. Pun permisi kula bari pailaran Raden Wiralodra teng pundi seniki wonten Raden Wiralodra anane sepinggire kali Cimanuk mangga kula bari dugi teng pinggir kali Cimanuk pailaran Raden Wiralodra pengen sumerep kula niki sing ati-ati ya sing asil.